waktu niku sing paling istimewa niku sing dhuwur dhewe niku didamel ngaji. Mboten wonten waktu sing istimewa sing agunge ngalahne digawe ngaji. Jadi lek ngono ibadah niku sing paling dhuwur dhewe niku ngaji. Mergo nyapa to? Ngaji niku pondasi amal kula karo panjenengan. Amal kula karo panjenengan berkualitas napa mboten niku tergantung sregep ngaji apa ora. Mulai Imam Ghazali ngibaratne ngilmu niku wit, ngamal niku buah. Ora eneng buah tanpa wit niku mboten enten. Angger enek buahe mesti enek wite nggih. Angger enek ngamal niku mesti enek ngilmune. Kok enek apel ora enek wite iki jelas apel-apelan. Kalau watos dicakot ra enak gak enek wite kae. Jadi lek enek wong lakoni ngamal kok gak enek ngilmune iku ya ngamal-ngamalan, duduk ngamal tenanan. Mula panjenenganipun Syekh Ihsan bin Dahlan niku wonten kitab Manahijul Imdad dawuh al-jahilu bil ibadah la yashihu ibadatuhu. Wong niku lek nglakoni ibadah kok ora ngerti ngilmune ibadah, mongko ibadahe tidak ada nilainya. Awake dhewe niku lek salat yo kudu ngerti syarat rukune salat, awake dhewe iki lek wudu kudu ngerti syarat rukune wudu. Lah awake dhewe ning donya iki perintahe Allah ki kongkon ngamal, kon ngibadah. Lah ibadah niku butuh ngilmu. Mula ngilmu itu menjadi kedudukan yang paling istimewa. Mula wong ngaji niku ya masyaallah mulya. Satu ngaji itu agar ibadah kula karo panjenengan berkualitas. Nomor loro nyapa awake dhewe kudu ngaji. Sing paling penting niki ben dadi wong genah. Kanjeng Nabi dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Allah nek arep dadekne manusa niku apik, mongko manusa iki diparingi sregep ngaji. Manusa iki lek pengen dadi apik kon sregep ngaji. Kok enek wong ngaku-ngaku apik tapi gak sregep ngaji iku apik rumangsane. Lho nggih, mula awake dhewe kudu wong sregep ngaji ben awake dhewe iki dadi wong sing bener. Ben dadi wong sing apik, ben dadi wong sing genah. Mergo ning akhir zaman iki wis akeh wong ora genah. Bu, sing dadi tangga ya wis tangga ora genah. Iki bojone dhewe apa bojone tanggane wis ora genah. Nggih napa nggih? Lah bojone tanggane kok dikeloni kuwi genah apa ora kuwi? Ning kene enek. Enek. Alah ning kene enek. Wong iki teko. Lho nggih, sing dadi pejabat ya wis pejabat ora. Duwite rakyat dikorupsi, sing dadi rakyat ya rakyat ora. Pak Lurah ngedum beras miskin, sing sugih melu antri. Kuwi jenenge rakyat ora. Sing dadi maratuwa ya wis maratuwa ora. Ning ndi ngrasani mantune. Ya Allah yo mantuku sing keri iki cetile. Dia apa-apa dilebokne kamar, dia apa-apa dipangan ning kamar. Aku lho dadi maratuwane 10 tahun. Rong tau pisane tukane kacang atom. Mantuku ki ya Allah cetile, delok cetil ngono ki ya ora gudak masak. Jenenge tak kongkon jangan bumbu tak cepaki ya Allah, jangan orang ngalor, orang ngidul anyep, jecep. Mantuku sing gari iki pintere mek manak tok. Jeneng anak 5 lho kabeh kesumbulan, apa ora mbae ngene iki sing jeleput. Enten teng bernanas maratuwa tukang rasani mantu. Enten wong seragam apa ora? Seragam.
Lho ra iki lho niki muslimat nggih. Lah kok sing ora patek enek sing seragam iye. Lah iki kok nak seragam apa tak duwe? Tak duwe. Lah iki kok nak seragam kabeh iki tak duwe. Dalem oh alah, pengajian rutin muslimat and wong label wis muslimat kok ora nggih seragam muslimat iki lho. Nyok men nek muslimat gawe cerah. Wong iku sing jenenge muslimat nek pengajian umum ngono ya. Seragam. Wis lungguh ngarep ra seragam. Kuwi jenenge maratuwa ora genah ning dieng ngrasani mantune ya ora genah pisan. Mbak, kowe dirasani jenenge maratuwamu pewelit. Oh, maratuwa ora nyawang gitoke. Asli sing peliti maratuwa lho, aku lho dadi mantune 10 tahun, 2 tahun pisan tukane kathok. Padahal maratuwa lek kadung panen pari tontonan nek ngolokne mantune. Asli sing peliti ya maratuwa lho. Sampe tak critani yo, Mbak. Tapi tenan aja kok sampe sapa-sapa digawe dhewe ae. Iki tenan iki nyoto. Aku tau roh maratuwa iki sing metu lomboke jukuk neh. Lha ngono kok ngelokne mantune ya maratuwa ki sing pelit. Ngono ki jenenge ngelokne awakmu ra godak masak. Ya Allah. Bendina ki sing masak aku. Lah jene maratuwa mok muni ngono lha mbuh. Maratuwa saya tuwek saya nyocorot. Bu. Rungokno sing dadi maratuwa aja gampang ngelek-ngelek man. Mergo mantu sampeyan kuwi wong tuwane putu sampeyan. Lek sampeyan ngelek-ngelek mantu berarti sampeyan ngumumni lek putu sampeyan ki turunane wong elek. Dadi pendak putune mlakune wong bernanas kuwi turunane wong elek, lho turunane wong elek. Lha kok ora lambahe bedina pengumuman no. Sing dadi mantu aja gampang ngelek-ngelek mara. Mergo maratuwa sampeyan ki wong tuwane bojo sampeyan. Lho lek sampeyan ngelek-ngelek maratuwa berarti sampeyan ki ngumumne lek bojo sampeyan ki turunane wong lah sing gelem karo turunane wong elek ya mek wong elek. Lho lek ngono mantu karo maratuwa padha. Mula sregep ngaji ben dadi wong genah. Mula enten ulama sing dawuh manusa iki lek pengen dadi wong apik minimal syaratnya 3. Ayo sing rawuh rene engko 3 ki dilakoni ben dadi wong apik, wong tujuane ngaji ya ben dadi wong apik kok. Lek pengen dadi wong apik siji kudu sregep mergo ngaji niku merubah cara berpikir kula karo panjenengan. Wong sregep ngaji karo ora ki lek ditakoni masalah beda. Mergo sing sitok sregep ngaji, sitok ora. Kula seringkali ngibaratne nek wong wedok mlebu guwa beleng teko tengah guwa weteng dedet akhire ning jero guwa nek swara ngiyong metu teko guwa langsung cerita ya Allah yu aku mau kaget ning jero guwa petukku akhire wong sing kedua mlebu beleng teko tengah guwa nek swara ngiyong krana wong sing kedua ki nggo lampu senter akhire swara ngiyong disentri mak biar ya Allah yu kowe mau tak anggit kucing berarti tibane sapa yutun ngising ning jero guwa metu teko guwa langsung cerita ya Allah aku meneng jero guwa kaget tak anggit kucing tibane yu kejadiane padha tempate padha wektune padha nyapa kesimpulane ra padha mergo sing sitok nggawa lampu senter sing sitok mboten lha Kanjeng Nabi dawuh al ilmu nurun ngaji iki kena ge lampu senter. Wong urip ning alam donya lek ora sregep ngaji iki padha karo urip ning petengan, oleh nyimpulne masalah keliru.
Wong loro ki yo engkel-engkelan, apa kupingku ora iso bedakne lek kae jelas suarane kucing, ngengkel. Ngengkel panggan. Lah sing sitok yo ngono, apa iki domong ora percaya. Wong iki aku ki mlebu nggo senter. Wong iki muni ngeyongi tak senteri. Tibane yutun ngising ning jero gua, wong katoke ping aku yo roh. Mergo sing sitok nggo lampu senter, sing sitok mbok